Arane Jawa ya. Sok arane sapa? Arane Kusnaedi wa. Kusnaedi lahiran Minggu. Kuwe kuwa. Wateke radanana dosa-dosa setitik. Beli dosa mani pogal wa. Iya beli kena dipanglo. Beli. Bakak yang mola beli kena diandek ning Rabi Nega. Iya iya. Tapi ya. Bakak jare mogok kebo didorong sedina ping pitu ga masa mangkat-mangkat ta bakak lahiran Minggu. Lah aku dongdangane kudu bakakan penuh wa. Dongdangane siramen karo banyu sing dilebek. Kok digeburakan wa. Digeburakan ya beli bisa dagang setan. Iya ya waya. Aja digeburakan. Njaluk ning kelebe moga-moga dagangane laris sing ana untunge sing ana batine. Njaluk barokah. Oh, njaluk barokah. Lan njaluk dijaba dikabul enggang ucapane kelebe bisa menyampaikan karo Gusti Allah Kang Maha Kuasa. Iya ya waya. Ebin. Nun wa. Sebab kin ki sing dihajatkan Ibu Waspen. Ibu Waspen. Ibu Waspen ku ketenger beli. Apa sih Wan? Baru beli ning nakin Ibu Waspen. Dina apa jewa? Bakai Ibu Waspen lahiran Sabtu. Oh Sabtu. Iya uangnya kila rada gemining duit. Iya. Ulik ning polahan. Iya. Mungbe rada ganjen. Paling rada medit paling gawa. Iya rada ganjen. Oh ganjen wak. Bakal Waspen merada-rada nih bakal lahiran Sabtu ku rada ganjen. Oh konon. Yakin orang lagi ngerasani bokat anak uangnya kakupan dirongokakan. Iya ya wak ya. Cuman emane ku anak uang lahiran Sabtu ku. Ayang apa sih wak? Eman karo batur. Eman. Eman karo tangga. Eman. Eman karo sedulur. Buku eman ngupain ya tak premin wak. Ya iya bokat. Yakin? Ya wak. Tapi dia kata semana pengen pisan ngormati mimi dia nok dela bareng nok wulan ajak lalan karo Ibu Wasen kanggo nok wati sing dema bas mimi wati nok lastirine kangge abai abi kang bekel nom sing pagirikan nok dina sing de ujung pendek sing lagi setia gabung bareng aneka tunggal live streaming bareng CPR ayo studio. Kang bekalanom kokin lagi ana titipan omong mangga iya permintaan lawuh enake wau bandeng ini wak doyan urang si wak olu oh, lele wak oh ya nyerocot tembelek si wak aku cangkam mesira iya udah cangkam gitu kokon karo tembelek uladot si wak uladot yang gumpane anu kuno ah lagune sing dijaluk saking Ibu Aminah ya Ibu Aminah, Ibu Aminah, minaka majikan nom. Bu. Bu Aminah. Bu, njaluk ge jadi tinggal kawin tingeling wadon-wadon pengen laki maning. Kaya mangkus bae tinggal. Ayo nang ditinggal kawin nang kanggo ngaramati majikan nang, Ibu Aminah ditunggu tanggung jawab pe majikan nom. Kapan wa? Sukiki ninging juntunyuat ya sakian. Anggo nenok tilah wong rambatan. Semoga terhibur selalu salam sayange kanggo masyarakat Jumbang. Ayo kanggo sing lagi ditinggal kawin majikan nom ya Allah kecem siraya nok Aminah tiga-tigane sampe ditinggal kawin maning ora kelingan karo sing dilake nok Aminah ha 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 asih pesta perkawinan sirah tangisan kita akan nikahi sirah buka larane kita wonge ayu alim ning rupa jahati ampun nok Aminah tergila-gila kejamian nok Aminah tiga ya nok sirani wong lanang sampai ditinggal kawin orang yang kesangka belidak juga sirai kerja badan urip kaya mati diiris langka gitu wong demen ditinggal kawin larani Aminah nusuk ning bati ya Allah Ibu Waspen wah tega Ibu Waspen lah kanggo yayu ini nanak tila nak wati sudah mabes
pamina kawin karo wong liya. Ya Allah, no amina anggo sapa ya? Ibu Amina Mimi Wasman, Ibu Amina Mimi Wasman. Ngomong cinta ngajak kawinan Ibu Amina, tapi nyatane no pengandel kawin karo wong liyan. Nyandang lara pengantin lara pasti di eman apa nganten lanang pasti di kekasihan atas di masih di masih di masih di masih di ora tek sangka bidak duga ora ingkar janji badan urip kaya mati iri sangka janji kone ayu alim ning rupa jahat di ampun tergila-gila Mas Didi, Mas Didi. Ya Allah, Mas Didi minang kapanganten. Eh, Ibu Waspan, Yayu Aminah penyeling sampe tega ninggal kawin goyang Yayu Aminah. Senggol yang punya JPR Protection. Ngomong sayang Nok Amina, ngomong cinta, tapi nyatane Nok Amina kawin karo wong liyan. Tega ya Nok Amina, kasih sayang yar papan maning Nok. Hubungan kita wis gegerander, tapi nyatane Nok Amina selingkuh karo wong sejen. Nyandang lara Nok Amina, nyandang liran hati sekarat Aa Didi pengantin hianat. Aa Didi, Aa Didi, pesta perkawinan sirai tadi sana kita akad nikah sirai buka larane kita wong demen ditinggal kawin larane ampun Nok Amina nusuk ning bati. Ya Allah, lah kai buas pun lah kan Nok Amina pingeling Nok Amina pujar poto-poran indi kolan baik. Alhamdulillah. Ana wong lagi alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh Amina durung meneh ge alhamdulillah. Durung meneh tah. Durung setan. Ya apa saleh wong ngucapaken alhamdulillah. Oh, kita ge ngerti. Karena kinti payah lagi ngurusi wong kang lagi diobati ning kelebih pamayahan. Karena singgarane ngucapna alhamdulillah kukun kupasi para kargusnya Allah. Sebab mengaku beragama Islam, yang kita sausemangan kudu menyukuri ngucapakane alhamdulillah. Beragat pegawean alhamdulillah. Sausemangan alhamdulillah. Beragat ngopi alhamdulillah. Mertua mati alhamdulillah. Mertua-mertua sirah oh. Ya sirah sih mau ngomong apa alhamdulillah. Mengakui beragama Islam. Nah, singaran ngaku beragama Islam kudu sering ngucapakan alhamdulillah. Alhamdulillah. Ku kaya pengantin lanang Aa Didi ku ketemu para jodoh alhamdulillah. Kacung Asmadi ku. Oh iya. Ku kacung Didi Asye ku artinya alhamdulillah sakinu soli jodoh. Mulanya syukurakan sirang ngucapakan alhamdulillah. Sawi semangan alhamdulillah. Beragat pegawean alhamdulillah. Sawi sengopi alhamdulillah. Berdua mati alhamdulillah. Enang berteman enang. Ya sirang kemerduannya mati orang goblok. Ya iya arep ngatis kan. Iya sawe dua pirang bau mertua nirane rong bau. Nah anak kesini kawin siapa ning kita. Nah lamun mertua nirane mati
sawarong bau kanggo siapa? Ya kanggo anake. Sirane keduman beli. Ya keduman. Ya alhamdulillah beli goblok sirakku oleh sawarong bau. Oh iya ya. Loh. Oh paham. Apa sih? Karena bibin-bibin gari gue sekinang didi wong eman ning rabi kasih sayang ning keluarga bakal oli panganan enak kanggo kanggo wong wadon karena disini dua keluarga kan eman ning keluarga oli panganan enak kanggo keluarga kanggo keluarga oli kelambi bagus kanggo keluarga oli panggangan ayam kanggo keluarga oli telepong kebo kanggo keluarga. Masa wong ya jare sira kowe maning keluarga. Ya masa wong wadon dipani telepong kabo. Ya maksudnya sira kan kasih sayang karo keluarga. Nah, emane keturunan. Ya, ya. Emane wong dadi sing karo dadi rabi ku saumpama oleh tulambi bagus kanggo siapa sira? Kanggo keluarga. Berarti kan emane keluarga. Ya eman. Oleh panganan enak ya kanggo keluarga. Oleh panganan ayam kanggo keluarga. Lah lamun oleh telepong kabo kanggo keluarga. Berarti doyan telepon kebo rabine. Masa wong wadon doyan telepon kebo? Maksudnya siraku kasih sayang ning keluarga dudu soal ning telepon kebo ne. Apa sih? Karena wong aleman karo keluarga ki contone ibu waspan ku. Onon. Ibu waspan ku isane kandane sira yakin. Kandha apa sih? Karena kamina kare pengantin lanang mau wis marak. Cuman sing abangan karo sing ijone ki durung dirijalaken adidik ku. Iya. Alhamdulillah ngajul. Apa sih? Ini ke keluargane Mas Didiki. Iya. Sing Taiwan. Ah, Taiwan baru beli sih negarane. Beli baru. Bakat Taiwan soten jare wong anak. Jare wong kene. Sebab negara Taiwan itu negarane gede beli cilik bedi. Oh. Taiwan itu bahasa anak. Oh. Nah, sebabnya kan negarane kok anak sing gede, anak sing cilik. Iya benar, benar, benar. Taiwan jare wong anak, bakat jare wong kene mah temblek wan. Mas ana mana sing rada gede? Oh, ana mana sing gede? Iya, arane kun telepongwan. Masa telepongwan? Iya, ya wis sing penting mati hormati kangge keluarga Taiwan. Kin kicul. Alhamdulillah ngan selamat bang ya. Sing luar negeri. Heeh. Tau telung dina balik ya, Kak. Amin aku. Mundur maning mundur. Oh, janjine meleset bae sih. Kin ki sing kertas maya keluarga wadon iki. Oh, keluarga wadon dari kertas maya. Ana wong Banten kene kesana. Ana wong Banten Serang. Pirang-pirang. Ana wong Banten Baduy. Oh. Ana wong Banten Pulau Mas. Akeh. Ana Banten Cilahi. Panai wong Banten kan ngomong Sunda. Sundanya. Iya, ai arpan mana jare bahasa Sundane apa? Jare sira? Ya kaditu. Muka ditu iya ya kita mau beli bisa sih. Nah lamun mene hari mene ya ke dia. Oh misale harapan merono ya ke ditu. Oh ke ditu mani ya. Iya iya cil ya bakas ngarani apa bahasa Sundane apa ngarani apa ya naon cih bakal naon ku apa goblok. Oh ya Sunda ku mah naon mah. Ya iya bakal naon ku apa bahasa ya, kita ya kita kan wong Jawa kita mah takon gak ya sira takonnya apa ya kita mah takon gak apa kita mah wong Jawa bakal apa ku naon. Oh naon ya bakal naonnya ku apa. Oh bakal istilah bahasa arintunya hone jarong Sundane ya beli weruh kita nih ya. Hei cel Kang Damek beli deleng-deleng ya menti ya siapa Kang Damek ya kok Kang Damek lagi repot dewek. Oh, penganten. Kanggo ngormati keluarga besar sing Banten sing kertas maya. Alhamdulillah kene cul kaule penganten kene cul. Oh, nanggap sandiwara ke. Nanggap sandiwara aneka tunggal ke. Kaule Aa Didi. Oh. Di singaran ucap kaul endang kacape abot sanggane nang. Endah Kang. Endange kacung penganten sekedar ngomong. Ibu waspan. Abote ibu waspan karo anak lamun beli disyukuri. Lamun ditagi ning Dewa Marawolo juwata marasanga pacul nah. Obli tanggung jawab plus. Iya. Lah wong ente wong ngomong aja padu cemlong-cemlong bae. Kang Didi menet tong. Ayo Aa Didi. Nangga. Nang. Ayo nang hormati Kang Didi nang. Kanggo penganten, kanggo masyarakat Banten, lan ajak lalen kanggo besan, besan sing kertas maya keluarga besar. Kanggo pagar-pagar ayo. Ya pamina. Kanggo masyarakat jumbleng. Tega ya sok mau ninggal kawin sira kene akhire. Bebas perkara sinok. Weruh sira dadi randa. Kajule dadi duda. Ai. Ah.
as as lagi aye halo mas Dini halo pengantin ibu waspan tangannya di atas kaki di bawah jungkir balik tuh aye aha ajak di anggap wedi kita bisa sirat oh iya ajak di sangka ajak berkaya luken Didi no abina ai penting bisa sunya kuwi kan ketimbang wirapi wani lawan ning lagi masih penting bisa kang jame kang jame ajak laren kanggo kang Didi minangka pengantin Ibu Waspan majikan om Nok Aminah Nok pulang kali sambrang anak elingan nok mumpung ning dunya mumpung dinyakin ketemu karo reyang ayo hei apa si Arjini oh iya kita rumah tangga yen arah tukaran langkah inabulah andene pengantin anggo wong banten ana jang lalen kanggo wong kertas saya minang kabesan enak dina wong ujung pendok mimewati dokwati sudi mabes kuwi bagus terpisah jadi pandak lara sirah dan diranda kita ganti duda di antara kita bebas berkata masih penting pisah punya kewekan ketimbang kue rapi wani lawan yang lagi masih penting pisah inilah pirsawan yang berbahagia lelambahan seriusan saking pagelaran nalika tunggal namun simaden guna menghormati masyarakat Jumblang.